titi wanci dalu siang pantoro ratri tansah memuji mereng sang hyang Ibu Pertiwi. Yen padange wis saya cetha padange mesti enggal tumekan. Yen padange wis saya dedet padange mesti enggal tumekan. Rantak sumeblak sumunaring Raditya rah Prambawa saweka dumadi bang wetan katon sumeblak mega petak lamat tinampi ing telengging samudra loyo kembang mekar kawiwitan wilahing sekaring kawana langgeng mugia tansah kinebehna saking rupita pangrecana. Monggo kanthi ing tumungkul salame mung mawas eling lukitaning Allah dadi wiryaning dumadi minangka gantining kandha ana wadi kang tan sinandi gelar kang ketok melok solah prabawane kaya wujuding jalma awra muka pindha kalaing sang sima karo tindake kawe geter banter singel dasar ketinggal kegalake nanging sanyatane dadi sasmita rasa rasaning calma prawira mangsah yuda karbu sampe ka tandya kanthi ing
awak aku Al Jamal Pasihan ingsun lahir batin wis gabuh ing jiwaning ingsun warok waskita amulang jagat gumulung ana awas andulu jagat gumelar Gusti wusampurna jiwa lan raga uga jatining manungsa bakuh bumi Nuswantara monggo kanthi ing tumunggung salam mung mawas eleng mugi tanding Allah ati wiryaning bupati oh jan padha ngertiya endahe jagat wengi memayu-hayu ning bawana rumaket lan nyawiji janma padha ngertiya pinuji agunge Gusti endahe alam Nuswantara banter bening angkruk kepsi endahe jagat wengi memayu-hayu ning bawana rumaket lan nyawiji janma padha ngertiya pinuji agunge Gusti endahe alam Nuswantara banter bening angkruk kebi endahe jagat wengi memayu-hayu ning bawana rumaket lan nyawiji janma padha ngertiya pinuji agunge Gusti endahe alam Nuswantara banter bening angkruk kebi
barong alas robat iya hake peragi samsaya rampe iya hake padha sekti kekarone ceritane wayang Jamwi ing para jangalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolok sita Anoman jancut tumandang kalengko wis dadi kobong gedhe jerone
suci. Dika sami sampun siaga napa dereng? Ampun. Tanjake ora iki. Tanjake. Tanjake, Cok. Wayang Ramayana ing negara Ngalengkadiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nolong Dewi Sita Atoban sikono nek putih Indrajit lan pati ning Anoman ora wedi gete iyo ae ya iyo ae iyo ae ya iyo tangan muda tangane munggah bareng-bareng yo. Hey hey ha ha. Hey oh hey oh hey oh hey tangan munggah
Sentak kejo. Tenang, tenang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang, akalen jungkir, akalen jungkir, negarane goncang.
sing apal lagune bengok bareng-bareng. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, Tentang itu. goyang. Sing ngendang kurang bedang masih. Isben sakake. Pak MC. Cak Soleh. Kun, Mriki. piye wae? Sampean yang punya kawasan tuh. Ya. Tuh, udah aku sing di kawasan. Dan sapa, Pak? Pak RT karo Pak RW. Oh, Pak RT karo Pak RW. Yo. Mas Komari. Iya. Penyanyi nak Ramidun ra gayeng. Penyanyi ndak orang Midun raga yang saiki penyanyi apa? midun kabeh. Jiro Lupatmo midun kabeh. Iya. Sing nang panggung tangane ngetrawe kabeh. Sing ngendang rasa Ya. Ini Kang buat Junet Kamhire. Ayo, karo babane. masalah, Kang Soleh. Piye? Sini Piye dulu. wae? Sinambi kita menunggu daerah Iya. cantiknya Melu Kiprah. Ayo. Ini dari Paguyuban Bolok Kiprah. Ya, Bolok kiprah ngendi iki, Kyai? Bolok Kiprah mana ini? Saya nyekel gendera munggah kene, joget bareng karo aku. Saya nyekel gendera. Bolok kiprah ngendi, Om? Ya, Bolok Kiprah ngendi kuwi? Nah, iki alhamdulillah. Pakem di mana-mana tambah sedulur, tambah konco. Nah, goyang bareng karo banyak itu. Iki nabrak. Goyang bareng karo penyanyi ini kapan-kapan. Ben FYP. Sing nang Masa- panggung, Ya. tukang son, tukang lifting, pokoknya musisi sirang nutuk do ngadeka. Ya. Sing nang ngarep panggung barang do ngadek kabeh. Ngebak-baki panggung nak ra do joget jan gur Kang Soleh. kurang piye. Ya. Ini saya iki Bolok Kiprah Iya. dari mana Mas? Saya delok. Sekar Jati, Mas. Sekar Jati Usodo, DE Mas Pawan. Oh iya, selamat malam. Yo, buat para penonton semuanya, buat para permisa, ya untuk di malam hari ini acara kita, acara dari Sohibul Hajat kita bikin meriah bareng. Oke, tangan di atas semuanya bolong. Cak Soleh. Yo. Atine kafir, akhir, zaman wis akhir, banjire bandang. Sing mukir, sing mukir, sing karepe zaman wis akhir, zaman wis akhir, banjire bandang. Iki takon joget meneng bae iki. Iki Kang Komari. Iya. Aku wis suwe nang suruhan, ya toh. Heeh. Biasane wong suruhan ki nak krungu tembangan ngene iki tangane do ketawean. Tangane lagi Biasane ketawean. iki. Lah gerombolan ngarep iki, Heeh. pinggir-pinggir ki tekan buri-buri kono kae tekan pawon biasane krungu tembangan warok ki do joget. Iya. Ayo. Yo jajal iki engko Tapi sangkas wong suruhan ran joget jan do kebangetan. Ayo. Ya, terima kasih. Nah, saiki wis disawer karo juragane. Joget sik wagu yo ben. Oh, Pokoke sak-sake. joget to sak enjohmu. Marok iki kok.
Yuk, sak-sake nggo jaran ra apa-apa. Oh. Nah, Bang Jun. Bang Jun, iki sampean rene sih, sampean rene sih. Iki upama Bang Jun. Iki nyenengke nganten. Ngantene loro kabeh kon munggah cocok. Cocok. Mas Agung, Mbak Hilma, harap munggah panggung Oh iya. Yo. Mas Agung, Mbak Hilma munggah panggung kene. Kantalane. Sekedap. Orang munggah. Oh, Orang munggah. Oh iya. Oh iya. Wakil. Yo, iki wis Santai so. wis disawar bola kiprah joget ning ngarep kene. Ngolak wis ra apa-apa. Ora apa-apa tekan joget. Sing buri mukir, sing buri Barang di atas semuanya, bolo. Sampan wis akhir kupine goyang atine kafir Oke, terima kasih dari bola kiprah. jadi lu ngomong sedelo cari sebulan kesempatan Kang Soleh. Piye, piye, Yo, piye, monggo. Kayak kesempatan sing mas-mas sing arep nyawer iki mau ndi? Mas. Nah, ndak nyawer munggah ra apa-apa. Teko los. Oh. Ora iso. Oke. Dari tuan rumah kita tunggu kok nggak hadir apa nggak ikut joget ini. Mung ada kesempatan bersama Pakem. Oh. Oke, sekali lagi kita acara di malam hari ini kita bikin istimewa, bikin luar biasa. Yo Kang Soleh yo digayeng gimana? Lali apa pancen lali yen eling mbok kali ilu ngomong sedelo kare sewulan pamit nalika sono ing stasiun harapan Solo janji ngomong sedelo malah tanpa kirim warta kembali ke tempat duduk. Iya, kembali ke tempat duduknya masing-masing. Ya nanti masih ada waktu ya. Oke, terima kasih dari daerah-daerah cantiknya dari Pakem Songo-Songo yang sudah turun dan juga dari perwakilan dari Bola Kirpa Matur Subandung. Salam sedulurane kanca-kanca Pakem. Dongak-dongake kanca-kanca Pakem ben entuk tanggapan laris sampean melu ben disawer karo juragane meneh. Yo. Ya le. Sing tenang Bodhe. Ame sewu nggih Bodhe. Derek Lagung niki. Lali apa pancen lali yen eling mbok Hey,
Reoknya nyawer penyanyi nih. Wah, Jan. Rekoyai. Ayo Sam. Iki Sam. Sentake so. Lali apa pancen lali yen eling kok enggak bali. Lagi lu ngomong sedero tarik sebulan ono pamit nalika kono ning stadion balapan solo. Lagi lu ngomong sedero palakan kok kirim warna. Lali apa pancen lali yen eling kok enggak bali. Tangan munggah bareng. Kerja sayang. Selamat jalan. Selamat jalan. Allah ya Allah. Allah ya Allah. Paling panjang, paling mangan, paling welas kawulan. Bapak Tono Pangeran Sutinatsono. Allah ya Allah. Bapak Tono Pangeran Sutinatsono. Allah ya Allah. Pangeran paring sandang, paring pangan, paring welas kawulane. Bola-bola sing di belakang piye aman. Kang Tomo, Piye Le? lek kok mari. Piye Le? Iki dolen nang apa kae? Ana apa to kae? Kidul. Ndi? Halo Kidul. Kae to? Ayo Halo. Kae ngopo kae? Empo kae. Ngopo kae? Kae apa to kae? Kae apa to kae? Kidul kae apa? Bola dewa. Panganane apa? Onde Jawa. Ayo para kanca. Saat ing agama. Ben uripe. Ayo tentra uga mulya. Allah kidul kae apa? Manut bola dewa. Allah panganane apa? Onde Jawa. Ayo para kanca. Saat ing agama. Ben uripe. Selawat bareng. Allahumma sholli ala
salim